Cariosaken ngengingi tradisi wiwitan ingkang wonten ing tanah Jawi mliginipun manggen dhateng desa Sukowati. Aduh, piye iki garapane Pak Paham jan ruwet tenan rek. Dong, piye yen awake dhewe golek tradisi ing daerahmu wae. Leh wae sih, piye dir? Aku sih hayo-hayo ae tinimbang awake dhewe keter arep gawe tradisi apa. Ya wes, sesuk awake dhewe menyang omahku wae. Yo Romi, rene ta itu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Nggak usah main gitu. Iki rencang kula Pak, laras lan juga. Oh, ya wes. Ayo ya. Iya. Monggo, Bu. Monggo. Durung apa-apa juga mulai lanang. Kepet nikah koyo nih. Deh, kayak wis sukses ae. Sing lanangnya katanya gulung mapan. Iya. Assalamualaikum, Bu. Iki lah anak perawanmu teko. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu. Duh, saya ayu wae anak iki. Iya, Bu. Wis aku wae, Nduk. Kula lanas, Bu. Kula dirga, Bu. Wah, bisa-bisa iki padha ganteng ayu-ayu ya. Iya, Bu. Member betul kayak Bapak Wayano Asik. Bapak itu. Ayo, Bu. Oh iya lho, wiwitanku kaya piye sih? Nah, iku aku uga penasaran. Delok aku takon bapak dhisik ya. Ayo. Pak, tradisi wiwitan niku kados pundi nggih? Kok takon menyang Bapak. Bapak ya ora ngerti. Kowe takon wae menyang Mbah Joko. Iya, Nduk. Isu-isu kue kabeh menyang Mbah Joko wae. Nggih sampun menawi ngonten, Pak. Bu. Rum, Mbah Joko iku sapa? Pak Joko iku sepuh ing desa iki, Dir. Assalamualaikum, Mbak. Kula nyuwun. Waalaikumsalam. Golek sapa lah? Kula Aruni, Mbak, putranipun Pak RT. Oh alah anaknya Pak Bambang itu. Inggih, Mbak. Ana perlu apa mrene nak? Dados ngeten, Mbah. Kula lan kanca-kanca badhe tanglet bab tradisi wiwitan wonten dusun menika. Tradisi wiwitan Inggih, Mbah. tumben pisan arang-arang ana bocah enom sing isih penasaran karo tradisi jaman semono. Inggih, Mbak. Kula lan kanca-kanca angsal ayahan saking kampus ndamel mengamati tradisi wiwitan. Oh alah ngono ya. Weh, ana apa kok rame-rame? Iki lho Bu, bocah-bocah apa wawancara. Walah, wawancara padha Mbah Joko. Wih, mlebu TV ora aku iki? Ya mesti mlebu TV no Bu. Yang mengkono, ibu ya arep mlebu TV no. Sedelok. TV channel apa iki nak? Bu, kan TV ne Bu. Oh, ya sik, Pak. Dados tradisi wiwitan menika kados pundi nggih, Mbah? Ayo Nduk, le mlebu dhisik. Nggih, Mbak. Jadi ngene Nduk, le. Tradisi wiwitan iku ritual kang ditindakake karo budaya. Ditindakake pas wayah panen pari. Tujuane kanggo mujudake rasa syukur marang Gusti Allah, dhuwur nikmate lan rezeki. Terus menawi proses tradisinipun piyambak menika kados pundi nggih, Mbak?
Joko inggih njlentrehaken proses tradisi wiwitan kasebat kalian rinci. Boten kesupen laras nyerat sedayaning penjelasan ingkang dipunparingaken Mbah Joko. Wonten dusun menika kalau punapa nggih Mbah? Yen ora salah yo tolong dinongkas. Nggih sampun Mbah, menawi kados menika benjing kita bertiga badhe nderek ngrencani kangge persiapan wiwitan. Tigang dinten sampun kliwat, enjing menika Laras lan Dirga bergegas tumuju datang peken kagem mundhut sedaya perlu tradisi menika. Lo tau dulu apa jalan berdua? Iya, sinambi rangkulan maneh. Wes seuzon terus rapik kaya ngono. Sopo sing seuzon? Piye yen awake dhewe tumuti menyang omah Pak RT? Sopo ngerti mereka berdua ana apa-apa? Aduh yuk. Ayo cepet. Ayo. Walah yu, yen dereng-dereng nih koyo arep wiwitan. Oh alah, iya koyoke. Kan rumini seuzon ae padahal mau dheweke kabeh wong loro namung saka pasar tuh kebutuhan wiwitan. Hehe, Brian awake kene dhewe melu ngewangi hitung-hitung oleh panganan gratis. Giliran panganan wae sengkuyung. Ayo cepetan. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awake dhewe arep melu ngewangi oleh koraki. Asal Bu, monggo, saya rame, saya enggal bibar. Boten dangu lajeng sedaya perlu inggih sampun siap. Piyambakipun sedaya inggih berbondong-bondong tumuju dhateng Sapin. Ketimbang awake dhewe. Ketimbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Talita Ariana Juan saking 106 badhe wawancara wiwitan. Bapak namanya sinten? Bapak Muda. Kula badhe tanglet asal usul wiwitan puniku saking pundi lan caranipun kados pundi. Masalah wiwit asal usul dari orang tua dulu itu semenjak kakek itu sudah ada itu wiwit itu padi yang ada di ladang sawah itu wayah kepanenan umur 80 itu mulai di namanya wiwit. Nah, wiwit diambil Mbok Sri untuk makan anak-anak dan cucu. Tuh, awal-awalnya mulai tanam itu jarak 40 hari itu padi sudah ledung, yaitu dikalemi. Kaleman itu buat pleret, nolak balak penyakit hama padi itu supaya Mbok Sri itu ini jaga itu. Asal usul kan Mbok Sri, mulanya jarane Sri Sedono niku. Ya,
untuk makan cucu-cucu yang ada di alam dunia ini. Kalau cara wiwitan tradisional itu endi? Sini semua ladang sawah itu, tapi sini Pak Koeri itu terus dulu kan tidak diwiwit, diambil syarat-syarat sesaji dan seterusnya tidak dipakai. Ya dulu itu begitu dia itu sedang bergaul sama Pak Yai Tuhan, namanya Mbah Jan itu, ya itu digorengi karena saat ini diururi lagi, ditanami ya, tun merah. Itu tolak siluman musuh namanya padi Busri, musuh Busri itu ditolak biar hasilnya banyak. Ya sesajinya ini nek Bungkok kelurahan itu ada kupat lebat, kupat lumbung itu padi kalau sudah dipetik dulu itu kan orang-orang semua punya lumbung untuk simpanan seperti Mbah sampean itu buyut, sekarang itu sudah buyut. Nah itu ya gitu, pasti mempunyai lumbung untuk simpanan padi yang sudah dipetik dari sawah. Caranya kepiye wiwitan itu? Nah caranya itu dipetik, metik itu harinya itu mencari hari yang jatuh hitungan pada Sri, harus ganjil. Harus ganjil. Nah, caranya metik yaitu paling enggak Rebu itu wakil apa itu 11 Iku wiwitan itu ada syarat-syaratnya nih. nah ada. Kalau budaya itu syaratnya Bungkok kelurahan itu baru tanam itu pasti ada panggang ayam. Ada ayamnya. Iya, panggang ayam itu panggang ayam dikepung sama orang yang akan nanam itu. Bukan apa enten sajin-sajin gitu ada. Dari sesaji Oh. itu, yaitu jarak antara sudah 20 hari itu jenang sungsum dengan pakai sok bakal akhir sok bakal itu terus bawa di pojokan wiwitan karena ini namanya wiwitan itu Purwodegena kawitan itu tanam mulai sampai dipetik. Ya, Bukan makasih nih. ya, pokoknya sesaji itu harus ada. Cara akan nanam atau akan metik itu ada. Seperti panggang ayam itu harus. Sampun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.